Ceweke mau meneng wae mergo padha-padha ewuh wong. Soale sing nabramu wong sepuh. Delalai. Bocah SMA seneng mburi nyeletuk banter karo nggodha ngene unine. Ah, bapak nakal kuwi. Ger sanalika sak bus langsung guyu maka padha guyu kabeh ora tahan kuwi tenan kuwi. Ana sing nganti kepingkel-pingkel nyawang nyekeli wetenge dhewe hahaha do guyu ngono kuwi. Ing wekdal dalu punika kanthi irah-irahan bis tingkat Kutha Solo tahun 1990 kalih. Semoga kalau saderengipun dipun unjuk rumiyin kopi punapa unjukan sanesipun lan sugeng midhangetaken sapa sing ning kene nate ngalami jaman ning Solo tahun 90-an khususnya ana ing tahun 1992. Nek eling tahun semono aku dadi kelingan jaman isih sekolah nang ST utawa sekolah teknik jaman biyen ana ing daerah Mangkunegaran. Dilalah angkatanku kuwi jaman semono iku dadi angkatan pungkasan utawa angkatan terakhir. Saben dina budal lan bali sekolah iku dadi perjuangan. Aku kudu melu dadi sarden alias suk-sukan utawa desak-desakan numpak transportasi sing ikon neng Solo jaman semono. Pemeneh nek dudu bus tingkat. Nanging kelingan apa ora? Jaman tahun 92 kuwi bus tingkat dudu sing warane abang, ananging sing warane biru toska. Jaman semono tikete regane piro jal? Kuwi mung 100 rupiah. Lah, murah tenan. Kuwi iso ngeterke saka terminal Kartosuro tekane Terminal Damri ing Palur. Gari lurus lewat Selam Triadi. Kebeneran omahku ning Kelurahan Jajar. Dadi mung 5 menit saka dalan Selam Triadi. Persis sandinge kantor kelurahan. Dadi nggire krungu swara bis tingkat langsung wis kudu siap mlayu. Nek numpak bus tingkat iki aku duwe hobi utawa aturan wajib kanggo aku. Awakku dhewe kudu iso lungguh neng dhuwur. Lan kuwi mituruti aku lantai loro kuwi luwih asik ngono. Jendelane iso ngake ombo angin semilir lan dhewe iso ndelok pemandangan Kutha Solo saka kadoan. Ananging lungguh ning dhuwur kuwi ya ana senine. Sapa sing kelingan anggere bus tingkat kuwi minggir sithik meh mandeg mesti wae nggon bodi dhuwur nabrak pang-pang karo godhong-godhongan kuwi sing ning pinggir dalan Selam Triadi kuwi. Lalu suarane krosak-krosak. Glak-glak. Kaya godhong-godhong garing ya mlebu ning jendela. Tapi kuwi sing marai kangen lan dadi apa ya? Kenangan tersendiri. Nanging lungguh ning bus singkat jaman semono ya ora selawase kepenak. Joke kuwi isih atos, digawe saka plastik. Terus rada lunyu, dadi nek sopire ngerem dadak kutuk. Nah, mesti sing mburi nubro wong sing ngarepe. Mergone pancen jenise bus tingkat kuwi ora iso alus. Mbuh kuwi model mesine kaya ni. Apa meneh nek pas ngantuk terus bisa ngerem
gak iso kepleset terus tiba ning kursi, jadi tiba medun ning lantai kuwi. Nek wis ngono kuwi ora kena ditulungi, tapi malah dadi bahan guyonan, kadang dadi guyu wong sak bis. Mergo biasane nek siji guyu kuwi do melu guyu kabeh. Terus nek esuk-esuk kuwi biasane sing numpak kuwi akeh bocah SMA kuwi. Nek kuliah kadang kan ana sing awan, ana sing esuk, dadi rata-rata kuwi ya SMP, SMA kuwi. Dadi jaman semono ya rame tenan. Nah, ngomong perkara bus ngerem iku dadakan sing makbruk mau dadi juga iki panjenengan kabeh sing ngalami jaman kuwi mesti kelingan ngerem. Aku ana cerita sing marai kelingan lan guyu. Kakak dhewe ngere kelingan jaman semono. Dadi jaman semono kuwi ana bapak-bapak sing dilalah nubruk cewek sing lagi lungguh ning ngarep. Pas bus ngerem set, awalnya suasanane yo bis kuwi mak jepret meneng kabeh, do sungkan do jaim, dadi do meneng kabeh ning do ngempet guyu. Nah, ceweke mau meneng wae mergo padha-padha ewuh-ewuh wong. Soalnya sing nabramu wong sepuh. Delalai bocah SMA seneng mburi nyeletuk banter karo nggodha ngene umine. Ah, bapak nakal kuwi. Sanalika sak bus langsung guyu padha guyu kabeh. Ora tahan kuwi tenan kuwi. Ono sing nganti kepingkel-pingkel nyawang nyekeli wetenge dhewe hahaha guyu ngono kuwi. Lah wong bapak-bapak mau rupane langsung male abang ireng saking isine. Bingung neh ndelik nang endi, padahal pancen bocah-bocah jaman semono ya nyelet ora apa-apa. Tapi yo kahanan kuwi sing marai kangen lan guyokake. Saking karepe numpak bus sing padha, jam sing padha lan sering guyu bareng ngene iki. Padha-padha penumpang mau ana sing suwe-suwe dadi akrab. Kok sing muluri lirian, suwe-suwe kenalan. Terus malah ana sing dadi pacaran gara-gara saben dina kepethuk nek bis tingkat kuwi. Malah ana sing dolan bareng go pacare. Wis kerep ngono kuwi dadi dolan bareng. Biasane manggone padha ning dhuwur, lantai mburi, lantai atas ning mburi dhewe. Dadi ana sing do wis teko ning dhuwur, do rasan-rasan sinambi nyawang kutha Solo. Kuwi mbiyen biasane padha ngono kuwi nek padha wabis tingkat. Dan kenangan wabis tingkat tahun 9 kuwi pancen ora bakal iso lali saka sirah. Saiki buse wis ora ono, dadi sejarah wisan ku. Nah, dadi nek bis tingkat ono ing tahun-tahun 9 kuwi pancene yo mbiyen dadi ikone Solo mbiyen. Tahun-tahun 90, jadi pertama kali bus teko padha ngumun. Wih, ana bus opo kae? Bis tingkat jebule. Wih, lah terus padha numpak bareng-bareng. Mbiyen kuwi tikete awale kuwi Rp100. Rp100. Kuwi nalika tahun 91. Tuh, iki 91 iki. Kuwi Rp100. Terus mundak dadi Rp150. Terus dadi Rp200. Terus tekan Rp500. Ning duit semono kuwi mbiyen wis akeh banget amarga wektu kuwi rego mie ayam nek numpak bis 100 kuwi rego mie ayam Rp300.
Jadi nek dibandingke karo saiki ya atur banget. Wis tahun semono Rp300, saiki mie ayam ya pisanane 10.000 tekan 15.000 iku. Dadi ya pancen kuwi kenangan sing mesti biasane sing nate manggon nang Solo ing tahun-tahun 90-an tekane kuwi 2000-an awal kuwi bis singkat isi ono, lan lebar kuwi bis singkat wis ilang, saiki wis kari kenangan. Ane sampean kira-kira duwe cerita nika apa sing mbak bis singkat nang Solo jaman semono? Sapa sing nate dadi seksi celotekan kuwi, lan mbok menawa sampeyan uga ngalami, panjenengan uga ngalami cerita sing meh padha karo iki, dadi ana bapak-bapak apa sapa dirembas nubruk iku malah nemu jodoh saka bis. Dadi monggo dulur kabeh panjenengan nek kagungan cerita tulung ditulis ning kolom komentar nggih, lan ampun kesupen like, subscribe lan share anggene kersane anggen kula ndamel video menika nggih tambah semangat lan saged berbagi nostalgia bareng-bareng. Lan menawi panjenengan kagungan request utawi pamundutan badhe diraos napa, sumangga tulis wonten ing saged nyerat wonten ing kolom komentar menika. Matur nuwun sanget sedaya pamirsa ingkang sampun wirwaken wekdal nginggaraken penggalih saperlu mirengaken siaran cariyos basa Jawi menika. Lan kula pungkasi, wassalamualaikum warahmatullahi